Nemban dhewe ora marem ngejak iki. Ayo digendong medun. Ayo, Dek. Ngono lho. Ngene. Lah iso liwat ngono. Lah Pak, kula tak mandhap mau ki ambak to, Pak. Kalau kula mandhap ki ambak. tak golekne vitamin kok digendong Cahayu kok. Kene. Engko bebanting. Ora, kene iki anu hati ping kok banting. Alah. Mungkin lagi. Iya. Anu, Mas, sing iki streame patenono sih ta, Mas? Lah ngopo? Lah ngapa sih? Alah ditonton wong pirang-pirang. Kene. Boyok. Arep nganti Kak? Anu. Hah? Iki arep posyandu. Arep posyandu? Posyandu. Arep ngopo? Arep mresakne iki. Mriksane lara apa? Awaknya demam. Oh, demam. Iya. Oh. Ini kelihatannya udah 3 hari nggak mau mimik cucu. Sajake awake ora sehat. Iya, Pak. Kenapa kok tidak sehat? Kemarin minum susu. Heeh. Terus batuk-batuk, Pak. Kok iso? Enggak tahu. Minum susu ibu kayak gak batuk-batuk terusan kok. Loh, kudune ki nek minum susu ibu itu akan sehat. Pertumbuhannya juga bagus. 4 sehat 5 sempurna. Nah. Ya karena kemarin bau Kok bau? bau mbakku. Jambak kok. Aku begagak kok ke kaban gitu. Kok kamban? Ke kaban ke orang. Aduh, anget-anget ki apa ki? Alah, kaya ngompol. Alah. Ngompol ora. Terus iki. Aku gak ngompol. Lah iki terus iki. Kok gak ke ibu dhewe. Masa telesin tekan kono. Terus nang kene. Mas, maaf ini streamingnya aman nggak? Aman. Kalau misalkan seluruh badan, ini kelihatan nggak? Nah, setengah badan? Aman. Aman wong profesional. Ora tak syuting di Jolaras Indonesia. Kuatirku, nek Iya. setengah badan kene. Seliraimu ra keton. Katon. Lah iya ora keton. Ketok santai Lah wae. mung samarku nek arep madhep ngene lah ya pas. Pas piye? Iya. Ya kowe rasa madhep Ayo ini. ndak nembang. Aku rasa madhep rono. Madhep rene. Aku ya madhep rono ngono wae lho. Lah terus kok malah kurung-kurang. Nggih, lagi karepmu yo to. Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Adalah. Apa iki? Sikilmu. Sabrok. Iya, balik kanan kene sih. Cok depan, drop. Siapa nih dhewe? Nglebu. Mlebu lah mboten. Nang dilebokne lagune iki lho. Ayo ndak lebokke. Aku ora iso nglebokne kok. Wingi tak lebokke mesleno kok. Lah wong ora ana sing dilebokne kowe iki endi? Wingi lagune wingi lho kleru. Lah aku nglebokke. Iya. Mas Unsa, Mbak Eka itu sudah lama di Solo ning asline bocah ngapak saka Kebumen. Asline ngapak. Mbak Eka Suranti. Iso ora jagongan cara ngapak karo Mbak Eka. Nggih boten saged to, Pak. Iso ora teyeng. Lah dagelan kudune iki teyeng. Oh, dagelan ki menungso kon teyeng ki rumasane pewesi to. Teyeng itu bisa. Oh, teyeng ki berarti bisa. Bisa karena itu desa mawacara negara mawatata. Dadi bahasane nggone nyong ki ngapak nganggo A, nek Solo nganggo O. Contone. Nggone nyong sega kene sego. Nek nggone nyong pira kene pira. Nek nggone nyong aja kene iki aja. Nek nggone nyong kontal kene iki kon. Terus lah jarene nganggo O. Iya dengan kontal kuwi terus nopo, Pak? Kanggo? Kontal niku lho. Yen aja aja. Yen kontal mencolot. Kontal dek mencolot to. Mencolot beda, nek mencolot mah wing ngono iki mencolot. Mencolot to napa? Mencolot Yen ki kontal kuwi yen kene leleken. Keleleken iya, ora keleleken. Kontal. Keleleken ae. Wis bacot kontal.
Mbak Eka ucapan terima kasih untuk Pak Parno dan keluarga. Inggih kagem Pak Parno sekeluarga matur nembah nuwun niki nyuwun pangapunten derek pados sandang baduk nggih Pak teng mriki. Sandang pangan. Sandang badhuke nang gone nyong. Wis diomongi bahasane dewek-dewek kok. Oh iya, bahasane Kanggo- dewek-dewek kok ya. Lah iya, Iya. terus kanggo pengantene loro-lorone muga-muga bahagia. Bahagia. Dadi jodoh donya akhirat. Amin. Cepet diparingi momongan. Amin. Amin. Putra putri sami mawon ingkang baken putra putri ingkang soleh ugi solehah. Solekah. Kowe ya duwe anak cek. Wis diomongke mau duwe lho. Lah nek bojo duwe anak duwe. Ya duwe no, masa ndek anak ra ndek bojo. Maksudnya tekan Kaya gone ngono. kaya kowe. Piye? Ndek anak ra ndek bojo. Aku ya gumun lho. Piye? Wong ayu-ayune yang ngene kaya sing lanang tegone migati mripate pokira. Minggat mbahmu kuwi jenenge dipanggil sing kuwasa ngono lho cek. sing keri. Oh, sing keri to. Sing keri sing ndi? Kene ben keton saribet ngono lho. Ya. Ngene iki pas ya. Pas, ngono pas. Pat, kowe kaya sombong era. Kok sambung piye? Kentole dikeke kene lho. Lah kene ndi? Kentol ki ya ngisor kok kene dhuwur kene. Kentol iki lengen. Oh lengen to. Lengen. Wah sak kentolku kok. Lah piye kok saja ora nyakep tanganmu? Gak cukup. Lah kene sing nyakep aku kene. Pak Parno. Piye? Pak Kangkok. Wow. Ngopo? Ngene sih. Ngene. Kayak Pak Kangkong ngono ki karo nyambi obong-obong congor ki lho. Lah kayak rokoke jingasu. Abang-abang congor piye to? Obong-obong congor ki. Udut. Wah, udut. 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 Rokoke apa? Jingasu. Jisamsu. Jisamsu. Ganti jenenge. Iso jingasu ya. Ganti. Ganti piye jenenge ya kuwi kok ya. Iso jingasu. Niki kadewan menapa? Nembang no. Mbak? Gandeng awakmu ki asli saka Kebumen ngaturke lagu-lagu sing cara Banyumasan. Banyumasan. Ning aku njaluk dibawani sike. Oh nggih. Ah. Pak anu mau kan Dek sapa sing kok ngawi? Wanda. Dek Wanda mau yo ngawinan. Saiki aku Banyumasan. Banyumasan. Ya. Orang ngadeg to, Mbak kowe? Lho, iki aku ki menghormati kowe lho, Cek. Sik didramake ya Sak, anu Kak. Pripun? Kowe Raden Harya Werkudara. nggih. Lah, sing dadi Werkudara uncek. Lah. Enenge kuwi kok. Werkudarane kok kaya kiye lah. Halah iki dianggap bae lagi ari-arine Werkudara ngono lho. Hari-hari yo kapiken. Ya, dapuk Werkudara Sak. Ya. Nggih. Raden Arya Werkudara Wah, iso gede suarane. Ireng lakangmu. Jliteng kakangku. Kleru. apa? Seliteng kakangku. Begagah, Werkudara ki begagah. Kurang amba. Mening, amba maning. Kurang. Kurang. Iki wis pol. Nyata lamun satria Jodipati kukune dening bleguk. Kuku lagi? Lah ya kuku. Kuku apa jenenge? Kuku kacamata. Pancanaka. Iya, kuwi karepku. Lah kukune kok ngor siji, kudune loro. Nah, sijine. Sing sijine tugel. Kowe kok gobios to? Kok ora nggo salin? Ora. Nggawa iki malah digawane kok. Ora, rokokku nek mbok Kene. udan nang kono kabeh to, Cak. Kene lho. Gede
tak ngompol lho disale ku nek masuk angin ki lho. Gede. Mau ngompol ki lho mendak masuk angin karo diganti kathoke. Simbar dada. Dadane ketokne no. Belajar awakmu kaya ngopo. Klamine dinggo. Hah? Iki ae dinggo. Piye? Wis iki ae. Gajahe. Iki apa iki? Gajah. Gajah teralene kok mungil. Ya kan anak-anak. Oh iya anak-anak, mosok anak-anak nggo blangkon ini. Gajah. Dik, ya Dik. Nggih, Bu. Apa? Sampur. Sampur. Yen ngendika gereng pindah guntur. Cungpe pengen mencet telalimu. Cungpe. Gah. Ndang kono penasaran iki lho. Aku dhewe wis pernah didemok iku ya. Jajan. Mah. Sora. Wow. Kowe iki aja ngelani kancane to. Wong kancane iki ya penasaran kok. Mah, wetengku senep nah kok. Ya, sampure. Isih. Kuwi terus go piye kuwi? Digo jiret gulungmu. Dasar satria prawira Rama. Eling kula eling. Gunungane Senopati. Ayo Nak. Hey!
luar biasa. Selain suaranya yo becik, Mbak Eka jogetannya yo apik walaupun sudah kebanyakan lemak. Lah yo ning wah Trengginas so pancen yo asale saka kono jak. Saking Banyumas. Iki turune Mbak Eka, anake Mbak Eka ki yo dadi sinden. Oh. Bengi iki yo tanggapan utawa piye? Ndalah piyene yo karo anakku, Man. Jadi bapake karo mbokane. Anake karo anak. Dadi sambungan seduluran. Heeh, iya. Ayo gendhusa karo Bu Dewi karo Mbak Retno karo Nduk Prima. Ya ana pamundhut. Oh, ngono ya. Iki mah cara Banyuwangen wis. Ya, gede cara Sragen. Ayo Mbak Eka rasa lungguh ning ngono ae. Heeh, ayo. Assalamualaikum Pak Kangko, kula dodo Gebang nyulagon ninggal katresnan. Lah iki arep cara Sragenan nggih. Assalamualaikum Pak Kangko, nggih. Mbah Geng saking Pilang Bangu, Girirejo Bagor. Nyimak dalu menika. Salam ngagem Mas Uncek Sanusi. Nggih, Waalaikumsalam. Ugi menika saking Mas Tulus Warung Tombo Luwih Cikarang. Ugi nyuwun Sragenan mumung manggone ning nggon Sragen. Oh, ngono Mas Ngadinu Pondok Ungu. Nah, sugeng dalu Mas Kangko. Nggih, monitor ngebyar sampai pagi. Matur Mbah nuwun. Nggih. Niki wau kancaku sekolah nggih WA. WA piye? Kanca SD. Piye? Ngersake lelagone Lintang Asmara. Nah, sangka Mas Nugroho. Iki kanca SD. Oke. Kulino tak ladaki dhisik. Wah. Kowe iki cah cilik kok ngladaki wong gerang. Gratil kok dhisik. Ya. Ninggal katresnan Mas Uncak. Nggih. Wong perkara Lintang Asmara iso diaturke di sesen gara-gara. Oke, siap-siap. Nah, oke ya. Monggo. Monggo digarapnya Sragenan para kanca. Oh, ngono ninggal katresnan. Mbak Cumpe, Bu Dwi Kurniawati, Nduk Primang lawan Eka Suranti. Wah, iya kowe barokah ya, Truk. Ya, heeh. Jenenge wong nanggap wayang kaya ngene iki perbiya utawa ragate ora sithik Mas Gareng. Apa iya? Ya. Mesti pirang-pirangane ora mung puluhan caka mangsa nyandak tekan atusan yuta. Lho. Apa to sing dadi kersane panjenengane Bapak Suparno kok nganti wani ngetokke weragat sing pirang-pirang ya kuwi mau sepisan. Anak kuwi ora kena dibedak-bedake. Sing angka loro kepengin dana rasa. Wong sedekah kuwi ora kudu nganggo dhuwit dicemplungke ana ing kotak amal utawa kotak infak. Ora kudu dienggo nyantuni anak yatim piatu. Nanggap wayang kaya ngene ya klebu sedekah ngetokke paragat kanggo nanggap hiburan, nyenengke sing padha hamirsani. Monggo sing mirsani ora mung ning kene truk iki, Truk. Oh, ngono. Sing ana YouTube ya pirang-pirang sing padha hanyekseni. Oh, ngono. Dadi panjenengane Pak Parno nggone nanggap wayang ki nyenengke wong ora mung puluhan kepara atusan kepara ewon. Oh iya, iya. Bener ya. Mula didongake, Truk. Panjenengane Mbak Ainun. Ya, Mata ki cara Arabe Ainun. Oh. Nek garisan gariskani Mistaratun. Oh, iya iya. Nek lemari lemantun. Lapangan ombo alon-alon. Wah, uncake dipakani kuwi angel ramkan mau. Lah iya. Ngono, heeh, Ainun ki mripat. Oh, ngono, Nurien SHP, S Farm. Ya, dawuh kelawan Mas Diki Uji Kurniawan. Ya, iya. Ya kuwi mau muga-muga atut runtut reruntungan nang diparingi putra ingkang minangka tandha taline katresnan. Ngono ya, Truk? Ya. Anake penting ya, penting. Wong kekeluargaan pirang-pirangane taun kok ora ndang duwe anak, mesti bingung penggalihe, bingung pikire. Oh, anak nggih nutukne sejarah ya, Truk. Ya. Selain kuwi nggih ramen-ramen ning omah, ngono lho. Ning omah ki mung wong loro tok iki kurang rame. Nek enek bocah cilik, lah wekasane omahe kaya dene urip. Oh, ngono ya, Truk. Ya. Ngono lek jenenge Mbak Anu Nurien utawa Mas Wiki, ya ta.
Muga-muga didongakne ndang duwe putra ingkang minangka tandha talining katresnan golek kencana kang bisa tata jalma. Anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Nek perkara pendidikan, awake dhewe jek kalah pinter karo panjenengane manten wedok wong SHP. Oh, sarjana. Nek pengalaman gawe anak, jek pinter aku timbang manten wedok karo lanang. Apa iya? Iya. Aku rabi karo bojoku, setahun bayi ya, Tru. Ngono. Dadi upasku kan mandi. Oh iya. Bener ya, Kang. Nek perkara gawe anak, pinter aku timbang mantene. Oh, pengalaman kowe ya. Iya no. Anakku wis 4 ya, Tru. Iya. Apa enek teknis sing gawe anak supaya dadi anak sing soleh lan solekah? Enek. Dina sing paling apik nggih gawe anak. Kuwi enek, Tru. Sunah Rasul malam Jumat. Malam Jumat. Iya. Iki ora guyon lho, iki piwulange agama lho iki. Ngono. Malam Jumat ketika dilakukan oleh seorang suami dan istri, kuwi nek nglakoni kumpul, kuwi ganjarane 1000 derajat kamulyan. Kuwi lho apike agama ngono kuwi. Nek rong rabi ditindakne wong lanang karo wong wedok kuwi dosa utawa zina. Zina ki dosa besar. Nek wis rabi disahke karo agama karo negara, wis entuk ganjaran, wis penak, wis entuk ganjaran. Malam Jumat kuwi ganjarane 1000 derajat kamulyan. Nek malam Kemis karo malam Senin kuwi mung 500-an. Liyane dina telu kuwi mek nyatusan. Nyatusan, heeh. Nyatusana ping 10 kan 1000, Tru. Oh, iya ya, heeh. Selain ganjarane 1000 derajat kamulyan, ya toh, nek ditindakne bojo lanang karo bojo wedok, kuwi padha karo mateni iblis 100 utawa mateni setan 100. Oh iya. Pomo Mas Wiki lali, kuwi Mbak Ainun kudu ngelekne Jumat sore kae. Mas, mengke dalu pengen mateni iblis 100 napa mboten? Ngono kuwi, Tru. Oh iya. Nek pancen sing lanang oke. Bojoku engko bengi ya, ngono ki dadi kudu dilayani. Oh, iya. Malam Jumat ya. Malam Jumat insyaallah diniati bismillah nyuwun karo Gusti Allah duwe anak lanang sing soleh wedok sing solehah. Dadi anak ya gampang diatur, gampang ditata. Gawe anake apa enek pantangane, Gong? Enek. Pantangane apa? Aja gawe anak pasrane ngomah. Pasrane ngomah ora entuk gawe anak. Nek dadi anak ki kok senengane dolan, senengane nglompro, senengane ngluyur rasa bongo omah. Kuwi lek gawe anak ora ning omah. Kuwi klebu pantangan. Heeh. Pas piknik ning Tawangmangmu apa nyewa villa ngono. Aja gawe anak. Ki kok anake lek metu tenan. Ki kok gampang ora tau sapa omah. Ngono ya. Heeh. Enek pantangane nek gawe anak. Enek ganti catet karo manten wedok karo manten lanang. Apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Terus nek nganti kesusu arep lunga kok gawe anak nyelakne. Ki kok anake senengane boros, ora iso nabung, iso go ngentekne bandane wong tuwa. Wah. Sing ketiga apa pantangane? Enek to? Iki sing bebayani, kudu dicatet. Aja gawe anak nganggo uda mlejet. Nek uda mlejet, dadi anak kok ora patek duwe isin, ora duwe sopan santun. Dadi ora entuk uda mlejet. Ora entuk. Nek ora uda mlejet ora marem po iso disikapi. Iso. Nek pancen wong lanang wong wedok kumpul karo bojone, kok lek ora uda mlejet ora marem, iso disikapi. Lah nyikapi piye? Sing lanang nganggo kaos kaki tok sisih ora apa-apa, Tru. Untuk menyikapinya supaya enek kain sing tememplek ana ing kulit. Oh iya. Ben duwe anak duwe isin duwe tata krama uda negara. Wah iya. Masuk akal. Oh iya. Iya mau ngusul. Wah, ditampa kena ora ya ora apa-apa. Ya. Ayo Mas Uncek sik samapta, Gong. Apa ya? Ya kayak nonggon nggon banyol. Lho piye to? Aku iki karo dagelan selalu memberikan tempat, Tru. Ngono. Ya. Untuk mengeluarkan ya bebanyolannya. Ning ya kuwi ancam aku kuwi keras. Pelawak munggah panggung karo aku. Kok 10 menit randang der tak bong. Galak bener. Ayo Mas Uncek. Nggih, Pak Bagong. Ayo ngadeg.
Lah kacek ra sepiro wae lho kok. Lho ora sepiro ning ketok le nyambut gawe ora ndoprok kaya ngono kuwi. Siap nggih. Ah, tratapan aku wis ora ngadeg iki. Ngapa? Ah 10 menit ra der diobong ya. Ya mau golek panganan sak emplokan ameng-ameng nyawa niku. Diobong sukertane, diobong alangane mung karek seger warase. Oh, kantun apike ngoten to. Walah nggih. Matur nuwun. Dadi mangjak terus mawon. Oh iya. Dadi ora tak derke kok hilang sukertone. Kali suliyeme. Sing pareng wungon ya jek pirang-pirang Mas Ujat. Tasih kathah menika mbambahe nggih tasih lelenggahan, tasih tirakat mengestoni anggenipun Bapak Suparno gelar hajat dalu punika. Mugi sedaya pinaringan sehat Mbah Kakung, Mbah Putri, tutuk anggenipun momong putra wayahipun, rejeki ingkang sembulur. Pun kan ngadeg terus lagi. Ampun. Ampun candalke lampu malah kaya tikus malahan. Nggih candalke lampu. Nggih kawontenane kados ngaten, Mas. Sak pol-pole ya pol semono kuwi. Iki mau jane panggunge arep diunggahke ngantarane Wiyaga karo Sinden karo Dalange adunggahke wis ora nyandake wis sundul ki mun dadak ngetoki tralis ki mundur. Dadi sembodo tenan sing di omah Pak Warno. Wis, lho diketok supaya kelire iso dipasang ki mau sore mau. Tombok niki kian. Ora masalah wong ya iso dilas meneh kok. Lah nggih wae. Dadi sore mau kuwi sangseng-sangseng ki apa jebule ngetok nggon iki gen iso dipasang anune apa jenenge kelire. Nggih nggih. Oh jenenge kontraktor. Iya. Pak Suparno menika. PT-ne napa wau? PT Antasena. Oh, PT Antasinga. Antasena, singa iki nyangkut ndasmu. Antasena Jaya Perkasa. Antasena Jaya Perkasa. Mugi tambah sukses, tambah ngrembaka. Laris jobipun Pak Parno nggih. Nggih. Kontraktor ki ya job barang lho kian. Oh iya. Lah nggih. Tender lek ngarani ora job tender. Ngerti ya? Gak. Wah, iki ora tau mangan sekolahan iki ora. Lah lho kula mangan iki kaya rayap ae. Lho penjolane kenalane akeh. Nggih. Nek ora kleru tahun kepungkur ke penjane Pak Haji Julian Mono anggota DPR RI ya kepareng tindak rene. Oh ngaten. Jadi ora mung kalangan pengusaha, masyarakat klebu pejabat ing negara uga disrawungi kelawan panjenengane Pak Parno. Ya ini ya grapyak semanak. Dadi iki ya rencange kathah sedulure kathah. Betul. Mulake ya rezekine tambah melimpah. Mulake ya srawuhe kudu sing sae. Niki wau ki wonten pesenan lho Pak. Apa? Mengke wonten Adik Zahri napa sinten mengke badhe nyuwun tanda tangan jenengan. Lho, tanda tangan apa? Nggih tanda tangan niku kok tanda tangan napa niku lho. Maksudnya ditanda tangan kene nggon apa ngono lho? Kirangan ngenten gen bathuk napa wonten putih boten Oh nek wayang. Oh, oke lek Mas. Oh nggih. Heeh. Kene lho. Urung diceluk barang yo. Gage rene lho. Waget aku niki wau. Saman jagongan karo Pak Uncek. Nah, tak tanda tangan sing tanda tangan ngendi le? Saman kok anu seneng wayang po?